Oh, Domeni. Jenengan? Niki sinten nggih? Halo. Nggih. Niki sinten? Anak buah Intip. Anak buah Intip. Ngene iki. Saiki ganti ngene iki anak buah. Karo Tri. Ika. Dalem. Aku nyawang lambene ra nguati. Muka Bapak Haji Atang Wargo. Haji. Pak Kamto Takomiyo manggil ayu. Amin. Iki wis sore aku njuk pamit. Oh, jenengan njeng balik. Oh, ning Cun. Cun sapa? Cun jaluk arep kae lho. Endi? Talekmu, Rep. Arep turu mana? Endi? Cun sing endi? Kowe. Aku. Cung A. Endi? Kene apa kene? Kene. Heeh. Wes. Bali. Yo, Bali. Biasa.